Ing sawijining dina pinuju dina Sabat, nalika Yesus tindak nglangkungi pategalan gandum, para sakabate padha metiki wulene, banjur diremet, isine dipangan. Nanging ana wong Farisi sawetara kang padha ngelokake. Ya kene kuwi padha nindakake kang ora diparengake ing dina Sabat. Yesus tumuli paring wangsulan, pangandikane, "Apa kowe padha ora maca bab apa kang katindakake dening Daud sapandereki kabeh nalika kraos luwe? Banjur lumebet ing padalaman suci, mundut roti caosan, nuli didahar, lan para pandereki ya banjur padha diwenehi. Mongko ora ana kang diparengake mangan roti iku, kajaba mung para imam." Nuli ngandika maneh, "Putraning manungsa iku iya gustine dina Sabat." Kacarita pinuju ing dina Sabat liyane, Yesus lumebet ing papan pangibadah banjur memulang. Ing kono ana wong kang tangane tengen mati. Para ahli Taurat lan para wong Farisi padha ngulatake Yesus, "Apa bakal nyarasake wong ing dina Sabat supaya bisa oleh dadaan anggone nglepatake panjenengane?" Nanging panjenengane pirsa pikirane wong-wong mau, tumuli ngandika marang kang tangane tengen mati, "Ngadega mapano ing tengah kene." Wonge banjur ngadeg mapan. Yesus tumuli ngandika marang wong-wong mau, "Aku takon marang kowe, apa kang kepareng ditindakake ing dina Sabat? Kabecikan apa piyolo? Nyelametake nyawa apa mateni?" Sawuse ngandika mangkono, nuli mirsani wong-wong saubengi, banjur ngandika marang kang mati tangane, "Tanganmu atungno." Wong mau iya banjur nindakake mangkono, wasana tangane waras. Wong-wong mau tumuli padha nepsu banget, sarta padha rembukan bab apa kang bakal katindakake marang Yesus. Kacarita ing nalika samono, Yesus minggah ing gunung saperlu ndedonga. Anggone ndedonga marang Allah nganti sawengi muput. Bareng wus raina, para murite padha ditimbali, banjur dipilih 12 kang padha diparingi sebutan rasul, yaiku Simon kang uga diparingi jeneng Petrus, lan Andreas sadulure Simon, Yakubus lan Yohanes, Filipus lan Bartolomeus, Matius lan Thomas, Yakobus anake Alfeus, lan Simon kang karan wong Zelot. Yudas anake Yakobus, lan Yudas Iskariot kang ing tembe laku Cidro.